Piye to? Menika kados kasunyatan kok Roro Kitri mboten purun kula pek bojo menika kados. Ora kok kowe malah takon karo aku kowe iki wong lanang. Wong lanang wis dililani kepethuk karo wong wedok sing takon ngepek bojo. Lah kok ora iso nyembadani? Ane nyatane Kepiro to dayane wong wedok kuwi? Hah? ane ngapa menika? Ngaten mawon ki Demak. Piye? Nek Roro Kitri mboten sida dadi bojo kula, tombak kula sun maksud. Wis mesti nek kowe bakal lakon mergo tumbak Kyai Buyut kuwi ning tanganku. Aku ki bakal dadi adipati. Weh, Ya ngaten kula tetep sida kalian Roro Kitri. Sito. Mboten tresno kalian. Kowe kudu gelem karo Joko Tunggul. Sepisan nggih, Pak. Kula matur. Katresnan kula menika namung kalian Kakang Joko Parang. Nah, menika lho Kula kita, mboten Pak. tresno kalian Kakang Joko Tunggul. Oleh tombak kayak ibu setahun tinggal. Ora perlu ngerti guys kok ngerti Pak. Nek aku sida nyuwanake tombak Kyai. Coba lagi nyolong kok. Aku ora tau minta tolong sebuk. Sekongan itu Kowe ora perlu Sing ngerti. baku arep Joko Tunggul to anggap maling kecu nek nyatane iso nyuwanke tumbak Kyai Buyut. Iki sing dadi kekuatan. Gonku bakal dadi adipati ana ing Karangsari. Nek perlu Kanjeng Adipati begelan supaya lengser. Engko aku sing lenggah dampar kadipaten. Aku ora lali. Ini kan tombak tiga nyolong, mangkene untuk nopo-nopo. Ya lho saking kadipaten. Perkara iki nyolong apa ora, aku ora butuh ngerteni. Sing baku aku wis bisa nyekel ndarbeni tumbak Kyai Buyut. Nek Kitri ra gelem dadi bojone Joko Tunggul, tegese kowe bakal wani karo wong tuwa, ora bekti karo wong tuwa, Mboten ateges kula menika mboten bukti kalian panjenengan sak. Nanging katresnan menika mboten saged dipun peksa nyuwun ngapunten menawi perkawis tresna kula mboten saged. Iso, waton kowe gelem lakoni Joko Tunggul, ora bakal kepeksa atimu. Ideman. Apa? Prak nggih sampun mangertos Kitri menika mboten purut dipun rabekaken kalih Joko Tunggul. Mboten dipaksa. Kudu gelem mergo sing iso ngaturke tumbak ki Joko Tunggul. Kula mboten trima menawi Kitri badhe Nek ora trimo arep apa? Wong wedok ora ngerti kabecikan, ora minggat cocok tumbak. Arep apa kuwi bojo? Ilang-ilangan babot cici. Lajeng kula kados pundi Demak Roro Kitri. Joko Tunggul, saiki ditututi, Kitri dicekel. Bojoku tak padha wae. Wis anggone lelaku sak. Kamangka iki sak genahku iki wis tekan sak njabane beteng Kadipaten Luwangen. Iya. Kamangka nek sak miturut pekabaran
anane tombak Kyai Buyut iki mapane ana ing Kadipaten Lowangen. Ning tek niki. Oh, Mbak Dinen. Saiki carane apik, Bro. Ini gedung pusaka ning Kadipaten Mbak Dinen. Ayo aku coba bakal nyolong pusaka. Yo, Ya itu. Insyaallah. yo. Saupamane panjenengan menika ndakwa kula badhe nyolong Taindustra tombak Kyai Buyut. Menika kula ateni nanging Ya koni. neng menika dereng kok. Menika kok dereng kok. Mesti diwon preso. Napa tombak? Oh? Tombak Kyai Buyut Kita iki no mboten. nggih wonten ing Kadipaten Nek cantik iki ajeng dicolong nek mboten ya ora sida. Kabeh mau cak ana tembung Insyaallah. kok panjenengan menika mesthekaken niku kados pundi to? Kula menika sampun matur. Kula menika nembe badhe madosi tombak Kyai Buyut. Nanging kula menika dereng nyolong kok. Nek misale kok menawi menika tombak Mbak Buyut mau wonten iki. Iku ajeng kula colong ning nggih niku. Nek ora ya ora kok ora arep nyolong. Insyaallah sekarane kabeh cek tembung insyaallah. Sing sowan Dua ditolongi to, Nek. Apa kok baru kejikan iki? Pawongan iki Jelek maling kok. Bisa insyaallah. bisa tak? Nggih, Tenane kowe iki sapa lan saka ngendi? kula menika Joko Paran saking Ngeruku. Nah, dine organisasi sik. Apa? Niatmu ning sak kiwa teng ning beteng kene apa napa? Nggih. Awit kula menika lara-laripun mekaten. Kula menika badhe tresna dhateng putra-putrinipun Ki Demang wonten ing Karangsari. Nah, nanging Ki Demang menika nyuwun pitukonipun ngangge tombak Kyai Buyut. Nah, Nek ngono kowe sing nyolong tombak Kyai Buyut. Lah dereng kula menika nembe badhe Jalaran wektu dina iki tombak Kyai Buyut iki langsung saka gedhong pusaka. oh kalah dhisik Mas. Estu Ki Paring nyuwun pangapunten kula dereng nyolong wontenipun tombak kula ing mbok bilih Nendi ana maliking aku wae. Nendi ana maliking aku. Des, kowe diraket. Jan papunten. sapa pawongan kang turut di pulau Soro. Miturut pengakenipun Joko Paran saking Grobogan aja. Bener, kowe Joko Paran. leres Kanjeng Pak. Maju. Nggih. Kok kowe padha di polo karo para prajurit. Lara-laripun mekaten Kanjeng Pak. Lara-lara aku wis krungu. Nggih. Kowe arep nyolong tombak. Nggih. Nggih. Niat sekawit kula badhe nyolong nanging menika dereng siyos kula menika nyolong wontenipun pusaka menika. Ning kasunyatane tombak Kyai Buyut iki ilang saka gedhong pusaka. Nek ora nyolong, mongko wis niat to kowe. Wis sekawit niat nanging dereng kedadosan. Insyaallah. Nyuwun pangapunten.
Nanging ibu sing ingkang dipun ngendikaken Kanjeng Adipati menika. Pitiwanci menika tombak Kyai menika mboten wonten ing Gedung Pusra nanging estu kula mboten mangertos. Ngene, sapa jenengmu? Joko Parang. Joko Parang. Mbuh kowe nyolong, mbuh kowe ora. Kasunyatane tombak Kyai Buyut kuwi ilang saka Gedung Pusaka mongko. Ngerti yo? Kyai Buyut kuwi sampeyan rak Nyai Kromo itu. Dikit. Rawa kitri to. Nyai Kromo Digdo iki. Kok sampean keplayu-playu kalih anak sampean iku wonten menapa? Injih ketiwasan kepareng kula matur. Mboten Kanjeng Adipati kok pilih wonten omah kula nyuwun pangapunten. Ya ning kok datang nganggo nangis napa? Kanjeng Adipati, sakmenika Ki Demang Krama Digdo badhe tedel kaliyan kula kalih Kitri badhe mejahi kula kalih Kitri. Mangko dhisik. Kromo Digdo ki rak bojomu. Kitri ki rak anakmu. Ya kok arep dipateni ki apa? Ana wong tuwa tega karo anak. Monggo ana tetembungan macan ki ora bakal mangan bogone. Inggih amargi sakmenika Ki Demang Krama Digdo badhe gadah panggaya badhe jumeneng Adipati wonten Begelen menika. Arep dadi bupati nang Begelen. Nggih. Loh, kok engko dhisik. Arep dadi bupati berapa ki sing meger-meger dadi bupati kok. Arep dadi nang bupati nang Begelen iki kepiye lara-lara iki piye Nyi Demang? Rasa kesusu angleh wae nek kondo. Injih, pareng matur. Kita memang panci sak petawis gadah kepinginan lan kados Pengen jumeneng dipati. Dipati wonten Begelen. Meri karo aku. Nggih. Mergo biyen anggone nyambut gawe ngabdi ana ing Yogyakarta, aku diwisuda dadi bupati, Kakang Kromo Digdo ora ngono kok piye? Sekian mekaten Kanjeng Adipati. Kowe ora iso ngelekke apa piye? Sing jenenge derajat pangkat kalunggahan kuwi mubung sing murka sing kuwasa. Boten kirang-kirang kula ngelekke Kanjeng Adipati. Nyai, Kitri, mandek Nyai. Kitri. Wong semene iki sapa sing arep ngalang-alangi aku? Ora sosok tumbak mesti tekaning pati. Bola-bali kae wong wedok ora ngerti tatanan, ora ngerti hormat karo wong lanang. Ora urung sing jalane iki. Kakang Kromo Digdo. Dadi ngoten niku. Ngaten niku. Piye ta iki? Iki nang endi? Aku tadi ana Kanjeng Adipati. Barang nek kono ki ora mau ki nyadi dadi Adipati ki aku to. Kakang. Ngaten mawon Kanjeng. sampeyan niku kalih kula menika sampun prasopo nalika semanten ngabdi wonten ing Yogyakarta. Iki Sebaya mukti, sebaya mati, ora kena meri peparinge sing maha kuwasa. Ning apa kasunyatane? Kasunyatane apa? Kowe iki sedulur tuwa sing mestine kena kanggo kaca benggala, kanggo patuladan. Kadang-kadangmu ana ing pagurane ngopo? Kok saiki penggalihmu dadi ketliweng. Kowe kepengin jumeneng ana ing Begelen. Iya. nyun pangapunten mila Nek jan kowe kepengin dadi bupati bukan apa-apa. mboten kok Kanjeng. Ora apa-apa. Mboten. Ning mbok kandha sing apik. Apik ora nganggo tumindak culika. Nyolong tumbak. Boten kula menika boten nyolong tumbak, namung menika tumbak kagunganipun kinarya pitumbasan utawi pitukonipun anak kula Kitri nika. Perkara kuwi kanggo pitumbasan, perkara kuwi
mbuh apa kedadeane ning bakune ana ing pojoke atimu kowe kepengin jumeneng bupati ana ing padha wae kowe iki kepengin ngelengserke aku anggon dadi jumeneng bupati. Mboten. Mila kula menika inggih gumun Kanjeng. Kula nembeke mawon ngraosi kagunganipun tumbak Kyai Buyut. Nuli kula sampun kaperbawan angkara murka ingkang mawani watu. Saestu kula lepat nyuwun pamunten dalem. Kowe wis nglenggana kabeh lukutan. Inggih, sampun Kanjeng. Nek pancen ngono kadang kepiye wae kowe kuwi kadang sepuhku. Kang mestine aku ngajeni ngurmati karo kowe. Ning ngajeni lan ngurmati ngono dumunung ning cak lan tumindak. Nek tumindakmu pancen ora bener, aku pancen ya kudu wani karo kowe. Ning nek tumindakmu bener, Dan senajan kowe iki demang obat aku kudu wedi karo kowe. Ora aku tak takon, tumbak iki saka ngendi? Nek ora nyolok, kula antukipun niki Joko Tunggul niki sing ndugeke ten Kademangan Karangsari nggih tukon anak wedok kula. oh ngono. Tunggul. Ngadeg. Ngadeg. Ngadeg wae iso ora. Ora perlu wedi. Ya nek jan wis ora iso ngadeg ya wis. Tunggul. Kowe nyolong tumbak Kyai Buyut. Kowe serik karo aku. Kowe ora nyolong. Ning upama kowe iki nyolong ngono ya memper. Jalaran pancen mestine wae kowe serik karo aku. Mergo nalika semono, nalika aku ngabdi ana ing Ngayogyakarta bebarengan karo bapakmu sing saiki bapak wis surut kasedan jati, pancen biyen wis tau bapakmu ki nggawa nek upama besok pinaringan yukswa panjang lan kabeh kuwi pinesti ketemu jodone bapakmu bakal bebisanan karo aku. Ning kasunyatane sing jenenge jodoh rezeki pasti lan tibaning waktu iki mung ngersane Gusti kang nggo kuwasa. Nek kowe ora iso dadi mantuku, kuwi pancen wis kodrate kowe iki ora dadi mantuku kudu nrimo, ngerti? Banjur iki saka ndi? Tumbak iki saka ndi Larara? Joko Tunggul. Tumbak tak jaluk balik. Iki duitmu tak balekke. Kepiye? Kowe tuku tumbak. Tumbak lehmu tuku. Itu pawonganku. Pawongan sapa jeneng? Kula Branjang. Kowe sing nyolong tumbak ning dong pusaka mbule. Iye, leres kula ingkang nyolong tumbak Kyai Buyut. Mengko dhisik kok kowe wani nyolong tumbak Kyai Buyut iki ketemu pirang perkara. Iye. Rene kula niku saking tresnanipun dhateng Mbak Ayunipun Joko Paran. Lajeng Joko Paran menika badhe kepengin dhaup kalian Roro Kitri. Nanging kedah nyowanaken tumbak Kyai Buyut. Lajeng tumbak Kyai Buyut sampun kula dol, lajeng niku dhuwit lajeng kula wangsulaken dhateng Joko Tunggul. Mengko dhisik kowe nyolong tumbak Kyai Buyut mergo uripmu iki keserakat, iya apa? Ngerti aku ndak uripmu keserakat? Nggih. Nggih. Nggih, Kanjeng. Ana ing begelen kene iki nek kowe gelem dadi prajurit magangan upamane. Wong awakmu ki pengkuh sentosa. Nggih. Tak ya iso to. Ora tumindak tolong jupuk. Karone iki tumbak sifat kandeling begelen. Upama tumbak iki mosno saka begelen, kawula ing begelen mesti bakal nampa pageblok klebu uripmu kuwi. Ngerti nggih? Kok dol tinuku perkarane kepiye? Awit saking tresna kula wau ampun kula aturaken. Lajeng tumbak niku kula kepanggih kalian Joko Tunggul wonten ing mriki. Tumbak badhe pun tumbas, lajeng kula wani pira ngoten. Lajeng Joko Tunggul ngetingalaken
menika duit kepengan emas. Lah menika. Monggo dhisik. Coba bore. Nggih. Iki saka Joko Tunggul. Nggih. Roko mung Jokati kok. Mamri. Niki ra. Regane ngayu Jokarta to. Katon boten plantu menika saking ayo Jakarta jenengan. Yen ngoten ngayu Jokarta ugi kecalan redono menika. Nalika semanten saderengipun kula sowan wonten ing Begelen. Inggih. Wonten leresah mungkin damel kapitunaning para kawula langkung kraton ngayu. Wis gawe kapituning kawula mesti mlebu ning kraton nyolong duit. Nggih, Tunggul. menika wonten perkawis nggih. Kula larepun. Tunggul. Iki duit kepengan emas iki saka. Iki saka ndi? Kowe yo nyolong. Wah. Tunggul. Kowe kuwi putrane abdi dalem ing Ayu Jokarta kok tumindak tolong jupuk. Kowe padha ngoprok betok karo wong tuamu sing wis rumubun. Nangis semengku gure wong tuamu nek wong. Duwe anak sing bekti karo wong tuwa. Senajan wong tuwa wis ora ono iso mikul dhuwur pedhero kok. Malah kowe gawe elek. Kowe luput. Kowe bakal atur kon urusanane Raka Menggung Jokatika karepe nampa Prajoto Agung Ayu Jokarta. Perkara kuwi Prajoto Agung. Lan kowe branjang. Nggih. Kowe wis nyolong jupuk. Ndusta Kyai Buyut, kowe kok bakal nampa pidana. Menawi saged kula boten sabipun pidana Kanjeng. Kok ora dipidana? Bener kowe luput kok ora dipidana rek. Kepenak kowe ditabeh njaluk ora dipidana nondi? Jenenge ngadil. Iya. Perkara pidanamu pira urung ngerti ning kowe bakal nampa pidana. Raka Menggung menika yatra Mas. Lho, kunduraken mangke dipun aturaken kersa dalem. Lajeng rehni menika tetela sampun cetha. Tombak Kyai Buyut sampun wangsul wonten ing asta kula, tegesipun mangke badhe kundur dhateng Begelen lan mangke sesarengan wonten ing Ayu Jokarta. Ngayu bagyo anggenipun selapan wayah kula. Nggih. Nggih. Nggih, nggih. Menika sampun kinardika antawisipun Joko Tunggul Blenjang lan kalian Pusaka Tumbak Kyai Buyut sampun wonten nasta jaya. Nggih monggo. Dados penganten punipun Jeng Sultan Ayu Jokarta sareng-sareng prodharekaken sowan wonten ing Ayu Jokarta. Nggih. Saderengipun Swani Jokarta rehni menika wekdalipun disese sawetawis monggo sakmene ngasur rumiyin wonten ing Kadipaten Begelen mangke anggenipun suwan wonten ing Kanjeng Sultan sedaya sampun tumata. Kakang Demang. Nggih. Panjenengan kula apunten sedaya patipun nanging ampun dipun pangsut. Nggih, matur nuwun Kanjeng. Yen ngaten rek dene sampun cetha monggo sakmenika sarangan kundur dhateng. Monggo, monggo Kanjeng. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun-nuwun matur nuwun.